Werdine apa kuwi? Werdine adalah sukma yang kekal abadi, yang kalau katakan kekal abadi itu, yang sukma awalnya adalah sukma kekal abadi. Tapi karena ada keinginan untuk hidup ke dunia, akhirnya sukma itu gawe wadah. Gawe wadah jaran raga menungso. Nah, gawene wadah itu menggunakan alat. Alat adalah namanya banyu putih karo banyu abang. Diperlambangke jeneng abang karo jeneng putih. Itu adalah alat untuk menjadi rogo. Dan dengan demikian sebetulnya yang mengutus itu sebetulnya ya sudah menjadi satu dengan yang diutus itu. Kula umpamake nggih sukma urip niku aku argae kurungan. Bahane nek kurungan saka pring. Nek kurungan menungso bahane saka banyu putih karo saka banyu abang. Banyu putih karo banyu abang itu atas dorongan kehendak karepe sukma niki mendorong supaya mencairkan banyu putih dan banyu abang. Itu ada dorongan kendaraan itu. Nah setelah kumpulan antara banyu putih dengan banyu abang itu dikelola nek manusia selama 9 bulan 10 hari. Nek pitik dikelola selama 21 hari. Terus nek kewan sikil papat. Dadan nek sampai aja mempelajari bagaimana perjalanan hidup manusia, niku sampean mang sekolah kali ndok. Nah, terus piye? Werdine piye? Nek werdine. Sampean mang kurban ndok telu. Ndok telu niku mangremke. Medine ndok telu niku dingremi ya kancane akeh. Pamane sampean duwe pitik nggih. Duwe pitik ndoke napa 10 napa 8. Sing sampean mangolbarke 3. Sing tiga barang nggih. Sing siji mamang petah wektu jarak dingremi 7 dina. Oke, Kaping kalih mang petah di dalan dingremi 15 dina. Lajeng kaping 3 mang pecah setelah dingremi jarak 18 dina. Niku ndok telu niku sampean di mana perbedaannya? Sampean ngerti perbedaannya bahwa mengelolanya cara gilinge niku membutuhkan waktu 21 hari. Niku otomatis ndok niku ngene nek wektu tesih dingremi nembe seminggu niku lagi iso njendel. Mungkin ampun dingremi jarak 2 minggu niku kuninge semana yang jero niku dadi daging dan bulu. Nggih bener kuninge. Sing putih niku sing manggen jaba niku terbalik menjadi jeroan. Mang butekke omong kula niku mang butekke sampan kurban ndok telu mang tunggu jarak waktu sanantos niku. Dadi 7, 15 dina, 18 dina terus dipecah ngono to intine kesimpulane. Pengen eksperimen delok hasil ndok tadi ngono to. Kesimpulane, Mbah. Niku sama saja dengan roh manusia. Dan roh manusia apa wetenge wong wedok arep diodel-odel. Nah, lah ya rusak. Lah supaya kanggo penggantine untuk membuktikan
bagaimana perjalanan bagaimana perjalanan roh di dalam perut manusia, bagaimana perjalanan roh di dalam perut cewek. Niku otomatis sampean lajeng butek kan ya kangilan. Marga lajeng bedah kan kurban membawa kurban. Betul. Nek kanggo ijol niku sampean tetep kula kanggo ijol niku cukup mengorban ndok telu. Mangtunggu ndok telu niku pecah jarak 7 dina bagaimana wujudnya. Manapun 2 minggu bagaimana wujudnya pun napa niku kira jangan sampai netese nyanyi dikurban kan. Jangan sampai netese dikurban kan jarak 18 dina bagaimana bentuknya. Dengan demikian terbukti bahwa yang ndok ini kan ndok niku kan kuningane kan jero. Putihane njaba. Tapi setelah di ngremi jarak 2 minggu itu terbalik. Sing kuninge niku dadi daging lan ulu, balu sak panunggalane. Sing putih sing asale maneng jabane terbalik menjadi jeroan. Ya, itu tadi jenengan kan ceritake memberikan sebuah paribasan atau paseman atau analogi yang menungso itu ibaratnya kaya nduk. Itu kan kesimpulan saya jenengan kan cerita tentang sangkan paraning dumadi to, Mbak. Asal muasal yang terjadi atau sangkan paraning dumadi to, analogi cerita tentang nduk tadi. Lah nek kembali ning sangkan paraning dumadi untuk mengetahui siapa saya, aku keturunan siapa, goleki bibit sekawite wong urip, wong Jawa nglakoni itu untuk ketemu sangan paraning dumadi, ketemu suwung tadi carane piye, Mbak? Menurut pemahaman jenengan. Sangan paraning dumadi niku manggane alam suwung. Apa kuwi alam suwung iki alam apa, Mbak? Alam suwung utawa alam awang wung. Utawa alam suci. Suwung tegese kana ora ana apa-apa. Kosong ngono ya. Wiwitane saking mriku. Heeh. Lah nek sampean ajeng butake sampean mang nglakoni meditasi harus sampai ke alam suwung. Carane piye? Carane piye, Mbah? Lah niki. Meditasi niki latihane saking ajaran sementara Sarasa. Ajaran sementara Sarasa. Heeh, terus piye? Intine piye? Sejaran Sarasa adalah napas. Sarining rasa. Napas terus piye? Sejarane ajaran Sarasa adalah napas. Napas manusia itu adalah Sarasa. Oh. Lah untuk melatih supaya bisa nyuwungke gagasan niku ajaran latihan ajaran sementara Sarasa itu dengan cara ngatur mlebu metune napas. Ngatur mlebune napas. Ya nika mau uripe. Begini. Begini. Dibarengi dengan ucapan hu dan ya. Napas mlebu niku dibarengi ucapan hu. Napas keluar dibarengi dengan ucapan ya. Mlebu metune napas hu karo ya kuwi nggunakake pernapasan ing paru-paru atau pernapasan ing perut, Mbak? Kan ana loro, pernapasan ing paru-paru apa pernapasan ing perut. Lepas tarik napas tadi nggunakake paru-paru atau nggunakake pernapasan perut. Ya kan pusate napas kan paru-paru. Heeh, Mula jare susu yang angin niku manggane nggih paru-parune, marga paru-parune iso
iso ngendek napas. Pamane ini kan napas kan mandek. Heeh. Darane dibasake susungane nek lakon Brontoe Sena napa golek bali putih saat ini kok melambangkan bahwa adalah napas manusia alat untuk belajar masuk ke alam suwung. Ke alam sunyasuri, alam suwung. Setelah pikiran kita suwung ora duwe gagasan apa-apa, ora duwe busak segala gagasan pikir apa-apa dibusak. Setelah kosong pikiran itu perasaan itu sudah tidak adalah kita sudah masuk ke alam suwung. Kalau sudah memasuki di alam suwung, kalau sudah memasuki ke alam suwung itu baru kita mendapat petunjuk. Ya, sekarang yang jadi pertanyaan ini Mbah, untuk mlebu ning alam suwung itu dari pengalaman Mbah Narso, sarane piye? Apa hanya segar meditasi, apa broto, apa lolono broto, atau tarak broto? Pemahaman jenengan mana? Itu adalah hanya latihan melulu. Latihan terus menerus tanpa ada latihan terus menerus tanpa ada rasa lelah. Marga wong gur mlebu ngatur mlebu napas apa ndang nganggo kesel. Ora maksudku selain nggunakake semedi, lakune kan semedi itu masuk kategori meditasi semedi atau tepo broto dengan keluar masuknya napas, tapi badan ragawi orang nganggo prihatin. Misalnya saat durunge aku saat durunge meditasi aku tak poso sik kan ora penting. Prihatin dan sebagainya ora penting. Prihatin dan puasa itu adalah alat atau ondo alat karena tanpa dibarengi dengan topo broto ngatur mlebune napas niku sulit. Marga sing jaran topo broto itu adalah kita untuk menyisihkan dari alam keramian menjadi ke alam suci. Topo broto itu tujuannya adalah untuk mengalihkan dari perasaan keramaian dialihkan ke perasaan alam suwung, alam suci. Keramaian itu misalnya ya pokoknya berdagang, juragan, pegawai, pemerintah itu kan semuanya kan di alam keramaian. Mergo otak niki bagi pejabat nek ora gemikir ora bakal rampung gaweane. Nek untuk menjalankan ke alam suci, lah niki perbedaan mriki iki. Untuk menuju alam suci di saat-saat itu senajan to repot kaya ngapa. Ajaran saking Panembahan Senopati. Seorang pejabat negara kan tetap repot. Maka kono teko kono rene Pak niki gini, kono rene Pak ini gini, kono rene gini kan repot terus. Untuk menenangkan pikiran itu nek bagi seorang raja itulah bagi seorang kok zaman kerajaan itu ada waktu iki lungkange apa jenenge pasowanan. Jam-jam ini kan ada pasowanan. Lengkang pasowanan aku tak ngisi nang alas untuk menenangkan pikiran. Wana prasta. Sementara tak wana prasta, manekung mankes golek tempat ring penak, ring nyaman karo rasane. Golek ngoning sepi ngono to maksude, Mbah. Lah sing kro kajenge ngeten nggih. Bagi seorang pejabat
yo pokoknya seorang ayo pegawai apa wae Iya, pengusaha pikiran otomatis mesti tidak bisa netral karena gini ku wau arepan anu ya mikir iki kene wis suwan Pak begini kene wis suwan Pak begini kene suwan Pak begini kan iki tidak bisa netral. Untuk menetralkan, untuk mempelajari supaya neng itu adalah kita nyuwun pamit kali niku aku njaluk pamit izin sedina sewengi aku tak nyalas untuk menyuwungkan gagasan. Jadi pergi neng hutan menyepi atau golek ketenangan jiwa, golek inspirasi, golek pemahaman supaya nyaman dalam semedi dan meditasi ku neng tempat neng sepi ngono intine ngono kuwi. Nah, nek sampean mboten ngalahi lunga teng alas, mboten mungkin sampean aja netrasi pikiran. Berarti gen melatih konsentrasi, gen fokus. Ya, di dalam teng alas mriku sampean ijen orane sapa-sapa sama pikirane iso fokus. Iso nyuwungke gagasan, iso nyuwungke pikiran, iso mateni pancandriya. Nek pancandriya niki durung iso mati sampean dereng iso masuk ke alam suwung. Niku mau belajar bertahun-tahun. Mboten sedina-dina, mboten mau sasen-sasen, bertahun-tahun. Oh. Lah terus piye, Mbah? Seandainya menungso itu sekarang ini di zaman kala bendu atau zaman edan itu atau zaman besi kan menungso disibukkan uripe gur ngalor ngidul golek pangupa jiwa, golek duit. Artinya 24 jam ini ora menyempatkan dirinya untuk golek tempat yang penak, entah itu ning alas atau ning kuburan atau petilasan untuk kontemplasi atau meditasi. Mau sarani jenengan piye? Karena wong-wong saiki kan disibuki kanggo golek duit ngono lho, Mbak. Sehingga tentreme hati kan nggak ketemu. Lah iki sarane piye? Sarane jenengan piye, Mbah Mas Nasa? Niku ngaten nggih. Manut saking tembang Kusuma Kusitra niku bahwa setiap manusia gumelar urip nang alam dunia itu harus membutuhkan sandang pangan. Ya, kebutuhan dasar. Nah, sandang pangan, papan ngono sisane terus Lah sandang pangan niku kan manusia kan kudu berusaha golek. Ya. Di dalam golek itu kan pikiran kan tidak bisa netral karena aku kok piye supayane aku kok iso dina iku iso nempur seliter karo iso carane piye. Kan pikiran bergerak. Nek ampun entuk beras seliter sabam sak adune kanggo mangan sedina. Carane ngene iku wau sampean menyisihkan waktu untuk mengosongkan pikiran. Jadi tujuane wong semedi atau berkontemplasi neng kuburan, neng guwa, neng endi wae papan itu hanya untuk mengosongkan supaya awake dhewe itu ora kemprungsung uripe. Kesimpulannya ngono, menenangkan batin atau menenangkan rasane ngono, Mbak. Lah nek sampean ajeng nek sampean ajeng ndang iso tekan yang alam suwung. Sampean harus wani mengorbankan napa nggih? Wani meninggalkan duniawi. Harus berani meninggalkan duniawi. Bojoku mbuh madang mbuh ora, anakku iso sekolah mbuh ora. Tanpa ora mikir kusik. Bojoku bisa ngliwat mbuh ora, golek mbuh ora, anakku pos sekolah. Bisa sekolah ora niku jangan dipikir dulu. Nek basane anu ya saking kitab Atas Adur niku mendhet saking kitab Atas Adur ngaten ngeleng-eleng
seminangka tiyang ingkang sampun tinitah mukmin ngam niku ora susah yen kemlaratan, ora miris yen to nandhang lara tekane pati. Maksude ora susah kemlaratan iki nek sampean betul-betul untuk nyinau dhateng alam suwung, pokoke mang tinggake. Anak bojo mang tinggake. Masih tinggake ora dibuake ora. Wis kok rasa aku perlu sinau alam suwung. Mlarat aku ya gelem. Lara ya gelem, mati ya gelem. Maksude ngoten niku.